Mentaraman mulai. Ayo, aku siap. Ayo. Ku nek wis ditangkap ping 3 lanyah ya no. Ayo. Bengi iki ora ijen, ana bintang tamune ana. Sapa wis kondang kaluka, piyai iki wis ora asing meneh. Sapa Mbah Waluya? Oh, ngono. Heeh. Piyayine wis siap. Lho, kejam 7 mau wis dandan dinding kok. Iya. Elok-elok. Luar biasa. Waduh, wis. Kanca-kancaku pengrawit cakraning rat saka Rembang bareng tak pacaki nganggo surjan. Iya. Blangkonan. Wah, wis. Ketok bagus-bagus. Iya, heeh. Aku bareng tetep sarjanan. Surjanan iki paringane Pak Tusyo sing gerong. Oh. Pak Tusyo warga laras. Gerong. Sing ngendang ya Mas Mahyu. Oh, luar biasa menika ya dalang no. Oh, ya. Elok. Ya. Larase pelok-pelok. Mbah Waluya diaturi minggah panggung. Monggo, Mbah. Aja ninggal aku trima bonceng. Iwet budal sesine benarangan. Barang-barang lambe akan nostagiwan. Laliane mbak aja ngecek, mbak aja ngecek. Pergi, Mbak. Lamun ngecek kawalan tambe burine. Laliane mbak aja ngecek, mbak aja ngecek. Lamun ngecek kawalan tambe burine. Assalamualaikum ya ahli kubur. Ngene tak wangsuli sampean wedi lho. Lah maksudnya napa? Wong kula ngoten niku ngilingke sampeyan ya ngilingke awakku dhewe. Wong urip ning donya kuwi ora selawase, mesti bakale mati. Mula nyaketke rasa nang ngarsaning pangeran, ngoten. Gur kaya ngono putuku ngerti. Lah sampe tak unekke ngono kok kaya mingkup kaya wedi. Ora ngomong wedi apa to nek tekan janjine iku rasane kok. Aja ngomongke kaya ngono kuwi wis. Liyane wae sing apik-apik kuwi ana. Ngomongke iki ya sing bagas waras sugih dhuwit, sugih rejeki, sugih sedulur ngono kuwi. Bar niki lagi ngomongke niku. Ora nganggo barku wis gak jujuk wae kok. Kula nuwun Mbak Cangik. Ya monggo. Agek kenal bengi iki. Wah, aku jane nek ora tekne butuh duit no wegah aku jane. Lah kok wegahi sebabe napa? Lah adoh lho nggen kula wis kok kidul gunung. Anu gunung kidul ya mriki jane. Lah mbok omahe dipindah. Wah ya ora wong aku ki omah ra duwe ming manggonku nang kono lho Mbok Cangik. Aku ki dhewe saiki. Biasane karo bojoku. Lah bojone teng pundi? Tak tinggal lah kene akeh kok arep ngene wae aku ngono. Iya. Bulane ya ora eneng. Bojoku ki lemu banget Mbok Cangik, bobote 120 kilo. Weh. Sir kuno takon diet, takon lari pagi tenan wis 6 sasi iki mbuh tekan ngendi tak goleki tekan kene. Kebablasan le mlayu kuwi, Mbak. Lali. Kadoan. Nek kon mlayu gur ngubungi alun apa lapangan mawon ra entuk tekan jaban desa. Lah iya wong arep aku tak mangan blimbing weluh Pak ya men wetengku cilik aja ndak mahmu kumat aku. Tak kowe lari pagi wae ora awakmu cilik tenan Senin esuk wis lari pagi nganti seprene sasi tak etung wis ora bali mbuh mana. Dadine dhewe aku nang kene iki. Monggo bojoku ki gemati bareng karo aku. Pinter golek dhuwit lho bojoku arep wong wedok ki. Masa? Akhire dhuwit sial barang iso ketemu. Oleh sampean delik-delike duit ketemu. Lah ya ku jenenge dhuwit sial to iso ketemu. Anu Mbak Cangik kula niku rak segladi wano kali jenengan. Nggih. Nggih nyuwun ngapunten nggih kaya keten. Jane yo wis kenal suwe ning sampean iki lali. Kula niku anggere entek dite lali kek. Niki acarane napa? Sosialisasi program strategis Kementerian ATR BPN. Sing kula takoke niki kok niku mun genah wis diandharke niki cetha wayangan to. Wayangan. Ngono. Engko tak Ning wayangane ujug kabule sosialisasi niku kula wau. Nggih monggo mawon ning tak takoke iki apa niku wayangan ngono. Kok gak kleru futsal aku. Mosok futsal nganggo dagelan. Lah iso mawon to. Wong kula niku wong wedangan wis tak dageli kok. 2 taun ra payu kuwi tenan wah wis tenan.
Biyen iki weruh dhuwit 100 niku ora apa-apa, saiki weruh 5.000-an yo mbledit kaya 2 tahun lho ngemut lem kastol. Oh, kok iso ngemut lem kastol? Lah ora omongan ora ngapa-ngapa ora joget, aku ki nganti krungu Diesel muni wis tak jogeti lho ning dalanku saking seneng. Saking senenge wong aku kuwi ditanggap ning wong ewuh wis suwe banget ra tau ditanggap nganti mangan we lali lho. Lali lawuh tok ora nggo sego. Wah ketok ningkring banget ya mbok cangik lho mbok tak medun. Ampun. Teng mriki niku harus memang malam hari ini style Mbah Waluyo harus ningkring. Oh gitu. Iya. Nggih. Wah aku mau ndarani wiyaga ngadeg iki mau. Oh wiyagane sing ngadeg ngono. Lah sampean le ndawu yo nganggo abang. Lah aku yo nganggo abang tenan. Lah kowe iku abang kabeh dadi malah kaya wiyaga ngadeg ngene. Mulane kula nganggo abang niku tegese mboten ampi awur-awur ning wonten werdine, Mbah. Napa werdine abang? Abang. Nggih. Aku bangga. Oh. Nek ijo. Ijo iki lho judune. Nek ireng. Iri drengki mboten pareng. Nek coklat. Cocok dan melekat di hati masyarakat. Nek abu-abu. Rada angel iki ya. Abu-abu ya apa? Lho aku yang takon, aku nek ngerti nek tak gawe dhewe. Ditakoni kok malah ganti takon. Wah iya aku nek sebagian ana sing kenal lho gatit. Anu gatrot barang wong, Mas Gun, Baron, Pak Tusio, Mas Baron, Mas Eno, Gatot, nggih, Agus, Edi, Heri, Supri, Yanto. Kok kaya ngawur? Keri-keri kok kaya ngawur? Apa ora nek sing nyenggol sitok-sitok ora enek. Ya sorry karang ya eneng sing jenenge Heri ngene. Blas ora eneng. Ora eneng. Mosok semene paijo kabeh rek ya ora. Nggih. Kula niku gandeng dhewe ya Mbok Canggih. Nggih. Kayak ajeng napa ngoten kula niku. Mungkin kula kancani sinden-sinden. Kula niku ten pantai niku nek ten pantai sing ketemu dhisik dhewe napa? Pasir. Mboten. Banyu? Mboten. Pasir. Nek ten mriki sing ketemu dhisik dhewe ombak. Kok iso ombak? Ombak. Om niku lanang, mbak niku wedok. Oh. Ngono. Ayo. Ombak. Ombak. Oke, mesti ketemu karo mbak-mbak ngene mriki. Seneng niku kula teng mriku bengi-bengi do grapyak-grapyak piye. Wah, grapyak semua. Wah, anggere tekan ngarep gang niku kula diampirke do semanak-semanak. Wah, nggih. Tanjung Perak, Mas, kapale kobong. Terus monggo pinarak, Mas, kamare kosong. Seneng aku piye. Nek kula lek ngampirke mboten ngoten niku kok. Pripun? Mampir Mas. Mampir Mas. Lah mampir ning ndi to? Rono kuwi lho Mas. Lah gone sapa? Ya ora gone sapa-sapa. Oh, sedulur kok ngampirke aku. Pamrih ngopo to? Ora pamrih apa-apa Mas. Lah kok ngampirke? Engko pokoke wis pokoke lah Mas. Aku lagi klisi-klisi ngono sing awal aku neng mburiku jiwit gegerku cekit. Anu tak toleh sebelane. Oh, alah terangane bojoku wis bali aku. Tenene bojoku tak wanti-wanti kowe iki mbok masuk angin apa lara weteng nang omah wae rasa melu. Tekan kene kok sida kintil melu aku. Nek liyane rene nu tak tutke ra apa-apa. Nek rene iki mbok aja ditutke medun amar wiyaga padha wae kok. Nggih. Ngapunten nggih, Mbak. Nggih, monggo. Iki ana sing batin iki. Batin piye? Iki menungso ngendi ireng nyontor iki, Mbak. Nah, Mbak. Mboten enten sing batin. Kula niku wong Gunung Kidul, Mbak. Ning Gunung Kidul daerah enak, Mbok Canggih. Sebabe? Liyane daerah ki sing paling enak nek kanggone kula Gunung Kidul. Sebabe napa? Lho, Gunung Kidul niku apa to gegremet sing ora enak? Contone? Wiwit saka walang. Oh iya. Entrung. Uler. Ulan-ulan. Nganti tekan gegremet apa wae Gunung Kidul kuwi dipangan. Mula gegremete angger lair nang Gunung Kidul ndredeke ora elok-elok mergane. Ora dawa umure. Ora dawa umure. Niku wong Gunung Kidul. Nggih. Kula akoni kula wong Gunung Kidul. Ning Gunung Kidul niku duwe barang sing istimewa. Apa istimewanya? Gaplek. Istimewanya apa gaplek? Gaplek iki dipepe pirang-pirang minggu kepanasan ora saya ireng ning malah saya putih. Ning nek kodanan malah dadi tikus. Metu wulune. Metu wulune dadi tikus. Toreko niku wonten telo niku ambak ming telo iso dadi 1.500 panganan. Mosok Krecek, gethuk, tape, satrit. Sampeyan ngerti satrit? Mboten. Terus onde-onde saka gaplek, terus gabuk-gabuk nis saka gaplek nggih. Apa? Gabuk-gabuk.
Mbok nek apa mbok sing cetha. Ngabuk-ngabuk. Niku tiwul lembut dinaik gula niku jenenge ngabuk-ngabuk. Oh, pokoke anggere lembut ana gulane iki jenenge Ngabuk-ngabuk. Niku. Terus napa sing jenenge jajan saking jajan Ladala niku ana saka Gunung Kidul. Mosok Ladala. Lho, diparut, Heeh. dikepel, naik gula, goreng, nggo wedangan rumara tuare nyotroti Ladala. Ngono bojone. Jajan Ladala. Jajan Ladala. Keluarga. Ayo, anyar ya. Aku mbiyen nek ndereke almarhum manggen lungguh ni, ora lungguh. iya. Ya aku ngadeg ngene. Nggih. Dia wis sok kepanggih aku nyusul Mas Seno ya jagungan sik karo dak tapi Mbak Walu ora ngerti aku dalang no. Oh ngono. Dikira tukang parkir aku ya. Wah, gue boten sampean kok tukang parkir. Ya apa? Mboten, tak kirane malah sang isore tukang parkir iki napa sih? Joko Diesel. Ora ana sampeyan kula ngerti nek jenengan niku dalang. Mulane kula nek ndagel ya ngati-ati enten jenengan niku. Saya kepiye myan aku iki kapan to dijak karo panjenengane Mas Sigit. Nyatane kabul tenan iso pinanggih. Nggih. Monggo rencana yang terdekat riyen niku 17 Agustus. Nggih. Teng Hotel Grand Santika. Nggih, nggih nek. Gunung Kidul. Dipin launching kali jenengan to. Nggih, nggih enten mriku nek. Malah niki dadak. Nggih, nek mriku rada gedhe bayarane. Nggih, nek soal hotel nggih, nggih, nggih. Iya. Nek iki bengi iki njaluk gede-gede tugel gulumu. Wah, lha nek lihat tugel gulune ilang ndase lale raup piye sampeyan makane. Oh iya ya, heeh. Ora sida Ding, Mbah. Nek guru le ilang ora apa-apa le raup. Repot. Ndi dasku, ndi dasku. Nggih. Nganu Mbah Walu ya. Anune sapa? Anuku. Napa pripun? Ini kita mengucapkan banyak terima kasih kepada beliaunya penjemput Pak Riyanto. Oh, nggih. Anggota DPR RI Komisi 2 yang sudah memfasilitasi mengadakan pegelaran wayang kulit. Nyuwun berkahe udu beliaunya munggah ke panggung. Oh ngaten. Wah nggih. Jenengipun Bapak sinten? Pak Riyanto. Jenengipun Bapak Riyanto. Pelok-pelok Sam. Ingkang monggo kula aturi jengkar saking pelanggan minggah datang panggung. Monggo. Monggo Pak Riyanto. Monggo kula aturi minggah. Sembah nuwun Pak Riyanto, terima kasih banyak. Salaman karo Pak Riyanto beda. Bedane nggo napa? Salaman karo kanca-kancaku mau tangane panas banget. Lah niku kok anyep. Pak Riyanto tengerane nek ngendika mesti ngeten, astane mlebu ngeten iki. Wah, kuwi arep ngopo? Gedhekke nyilikke volume. Oh, tak kira arep ngerogoh apa. Nggih. Monggo Pak Riyanto. Monggo Pak Riyanto, monggo. Lah monggo ditimbali rumiyin. Oh nggih, monggo. Terus endi? Lah monggo di dalem diken munggah ken lah napa niki. Oh ngeten Pak Riyanto. Terus menika napa Pak Dalang diken napa niku? Pendapatipun Pak Riyanto malam hari ini tentang wayangan sosialisasi program strategis kementerian. Terus pundi Pak Riyanto? Kados ngaten niku. Monggo. Oh nggih, intinipun jane nek pikantuk menika wonten Pak Kakanwil BPN DIY. Kula nyuwun tulung saged minggah mriki, Pak. Wah, monggo. Menika kersane gayeng. monggo kersanipun gayeng menapa minggah sedaya. Monggo nggih, monggo. Stapali. Monggo mriki, Pak. Monggo, Pak, monggo. Nggih. Mas aja diperoki. Jadi koyoi Aku jaluk di asami Tinggal aku kudu ngerti cara aja ditinggal kepribadian ketimura Kembuke keri ing zaman oh
ya sing eling pakono iku budaya pancene bener kandangku. monggo Pak monggo panjenengan iki mboten ngagem oyot niki sing ngangge oyot ya Mbak Pak Riyanto monggo Kabel kok oyot. nggih Sugeng dalu Pak Wito. Nggih, sugeng dalu Pak Riyanto, Pak anggota Dewan Panji sampun. DPR RI. Kula sinausa kula wong Pati ning kadang-kadang kula telepon panjenenganipun. Soale sok-sok wonten kadang saking Ngayu Jakarta iki njaluk tulung. Oh. Sertifikat kok ora barbar ya, Mang. Nggih. Alhamdulillah ingkang Sleman ketoke pun niku meh penggabungan riyin. Nggih, kleresan niku wonten Kepala Kantor BPN Sleman, Pak nggih. Bintarwan. Oh, nggih. Matur nuwun, Pak. Oh, malah sampun wangsul. Nggih. oh nggih sami-sami kula sing bales Terus intine ngeten, malam ini dalu menika saking BPN pusat ngawontenaken sosialis babagan program-program ingkang wonten kantor pertanahan nek cara gampange. Nek cara temrene kantor agraria lah. Zaman biyen. Nggih nek gitu. Lah intinipun BPN niku mitra kerja saking Komisi 2. Kalau Pak Sigit sampun matur nek Pak Riyanto ki mbiyen LSM. LSM gerakan jalan lurus. Lah mangke nyuwun tulung saged browsing. Jadi gerakan jalan lurus. Lah intinipun napa niku gerakan jalan lurus? Nggih kados kala wau sing kula sok-sok ngebel zaman Pak Indro. Sing jenengan gantos. Nah niku sok-sok kanca-kanca Jogja sing akeh sing njaluk tulung. Lah njaluk tulung kali GCL niku kula mboten golek bayaran. Jadi intine nggih trimo bantu-bantu wong bantune ya paling-paling pulsa ora ngentekke 5.000. Angger dibel, anggere sing ngebel anu langsung siap. Lah mila dalam atas nama masyarakat menyampaikan atensi matur nuwun sanget dateng Pak Kakanwil. Engko njaluk hotel hune. Nggih to. Nek ana kesulitan apa wae mangke ben dibantu. Engko nek ora ngono aku sing jewer. Nggih to. Senadyan to kalah enek tuwane tuwa kula nggih. Ning karena kula DPR RI nggih tugas kula jewer karena fungsi pengawasan. Tak jewer. Dadi ben mangke kebutuhane masyarakat niku saged gampil. Nah, monggo gentenan jenengan mangke niki malah tengok-tengok. Jane sampean sing bagi kok. Monggo. Lah jenengan sing ngendika penting nek ganggu ya didukani. Sampun no dereng jenengan Pak. DPR jenengan sampun. Dereng ning panjenengan rumiyin. Dereng nggih pun kok mau. Nah ngene iki lho. Kentekan bahan aku gantian. Nggih. Nggih. Matur sembah nuwun sedaya menika sampun cetha jelas lan terwaca menapa ingkang dados pangantenipun Bapak Riyanto. Mangke mugi-mugi Raden dumateng para masyarakat supados sedaya menika mangertos lan paham. Namung menika ingkang saged kula aturaken monggo. Monggo Pak Wito panjenengan. Nggih, matur nuwun Pak Riyanto. Nggih, kagem sedaya sederek mriki menampi mengke wonten urusan sertifikat wonten kesulitan monggo langsung telepon kemawon teng kula 081 2715 793 kali. Nanti monggo lah saya selalu terbuka terhadap keluhan pelayanan masyarakat apabila ada kesulitan. Silakan nanti telepon langsung ke saya. Untuk Kelurahan Parangtritis sendiri tadi ada 1.360 sertifikat yang belum clear. Iya betul. Jadi nanti kita akan agendakan tahun berikutnya. Kebetulan yang punya duit itu yang menyetujui Pak DPR RI ini. Jadi kalau kita punya program duitnya nggak didukung dari DPR ya. Leres. Ya cuma cita-cita gitu ya. Nanti kebetulan kita mitra kerja yang bagus. Mudah-mudahan dari DPR juga nanti mendukung program-program strategis BPN. Tapi intinya ngeten nyuwun tulung di tahun anggaran 2023 rampungke nggih. Nggih. Siap. Ah niki disekseni Pak. Biasanya tak tonton ning gone YouTube kok sampak sapa leh lali aku. Kula Waluyo koyokane Pak Waluyo. Koyokane Rudi Pak nggih. YouTube-e kathah Pak Waluyo. Kathah enten nek kalih men nggih. Sering nonton juga Pak Waluyo. Sampun Pak nggenipun ngendika ingkang ti. Kula tak nambahi. Jadi matur nuwun tadi Pak Kepala Kantor Wilayah sampun menyampaikan bahwa di Jogja
sudah melakukan program reforma agraria. Kemudian capaian sertifikat dari target keseluruhan itu sudah 90% lebih. Bahkan setahun yang lalu saya pernah ke Kulon Progo, itu sudah hampir 100%. Jadi sebelum Pak Wito ini ngasto Kakanwil, saya pernah beberapa kali ke Pak Endro, waktu kabit sengketane sing wonten Kulon Progo Pak sinten? Pak Teguh. Sanes. Oh Pak Musarip. Pak Musarip berkaitan dengan banyaknya persoalan-persoalan kejahatan pertanahan. Teng Jogja niku blader. Sewon, bangun tapan, terus sing cedhak rumah sakit. Wah niku catur tunggal niku banget akeh. Saderengipun dalem dilantik. Niku pun tekan mriki, Pak. Ora bayaran ngene iki. Mula nek Pak Sigit gelem dadi bendahara aku ya matur nuwun. Mergo mboten enten duwite dadi kula wani ta. Mulane niku. Mboten sing dicekel Mas ya. Mboten enten karena GJL itu memang ikhlas lahir batin saling tolong menolong modal komunikasi menika Pak menika. Ngeten Pak Sigit. Niki mangke nek pidatone kesuwen. Nggih. Niku sing nonton mesti ora seneng. Oh nggih. Nggih to? Kula niki beto kanca Nggih. GJL Boyolali. GJL Boyolali. Nah, mangke kersane mbawa kutut manggung. Nggih. Saged nggih? Oh saged. Ah, mangke kersane minggah. Nggih. Monggo. Kersane mangke Pak Sigit kaget. Oh. Sampean ora etuk noleh sik. Oh mboten nggih. Mboten etuk. Oh nggih nggih. Nggih. Monggo, Cok. Nggih. Tuk tuk tuk. Tepuk tangan Gemburo Siati. Jenengan culke to. Jenengan culke niku sampean. Tanganmu kuwi sing ora gelem ngeculke, Mbah. Oh iya kok kraket. Oh. Waduh. Mboten mandhap malih gek kula tulungi malih. Alah. Sembah nuwun Bu Rosyati. Wah, saya terkejut sekali niki. Ora nyono orang legi panjenengan to jebulipun. Saya juga terkejut. Pripun? Kula nggih terkejut. Kok alus men. Alus berarti ayak. Bismillahirrahmanirrahim. Dadi kepareng matur. Nggih. Burus ini mijil saking Grobogan. Nggih. Dan itu termasuk daerah pemilihan kawulo. Oh ngaten nggih. Lah Burus itu kan kagunge ngasta wonten DPRD Boyolali. Boyolali. Lah anak kula mbarep niku nggih anggota DPR. Mbak Mita nggih. Mbak Mita, Nggih. Provinsi Jawa Tengah. Kolomben sowan Bapak Mas Tiono nggih. Nggih. Cerita banyak-banyak beliaunya ini warang Gono senior warangganipun Pak Anom Suroto. Lah niku kula pun diweling. Diweling pripun? Pak aku tak melu neng Parangkusumo ning aja omong Pak Sigit. Oh, nggih. Monggo sakniki panggung panjenengan kalih Pak Sigit kalih Pak Wito nggih monggo. Mboten Bapak. Ndak apa-apa. Bapak Rianto bawa nggih. Mbak Waluyo meneh ndi? Lah pinggir niki ya Kula disewa lho. kepengin Panggunge niku disewa. panjenengan kula mbawane ra iso, kula mangke mbawa Jolamis. Oh. Panjenengan iki kutut manggung rumiyin. Juara kutut Nah, manggung. Langsung monggo lah nggih juara kutut Mangke manggung. kedangon lho Pak. Mboten napa-napa. Mboten napa-napa mung niki mengki rampunge jam 7 esuk kok. Jam Bu. 7 esuk jam 8 ora apa-apa kok. Monggo. Anu lenggah mriki mon Pak Kangkan Wil, anu menikmati kutut
Manggung. Sampeyan nggih melu lenggah lho, Mbah. Lah nggih kula nggih ajeng mriki jejer. Nah. Alah. Pripun, Mbah? Perasaan sampeyan jejer kalih Bu Rusiati pripun? Wah nggih biasa. Kula nggih sok. Biasa kok mepet-mepet. Oh nggih, kasaman. Jan let Latin. Monggo, Bu. Nggih, matur nuwun sanget. Nggih, sami-sami. Diparingi wedal. Nggih, Bu. Nggih. Haluse. Alon-alon nggih, Mas. Nggih. Sebabnya napa kok alon-alon? Swantene pun mboten sae. Oh, ya tetep sae. Kalah karo Oli. Kok iso? Pripun? Las Oli men sae kok swara ora sae. Bali dagelan. Lah bali dagelan ya Mbah Waluyo niku kemune kemu oli kok, Bu. Dadi nggih lunyu le omongane. Aku kemu ya gur turane kae lho, Bu. Moli rongsok. Kutut manggung Bu Rusiati. Monggo sa. Mboten sak puterane niki mau nyusul mriki. Anu lho Mbak Sange, Halo. piyayi niku nek suarane Jos niku ling ngendika ora patek napa nggih nuwun sewu lho Bu nggih, namung mboten pati ketok le napa nggih lesane pripun niku kok suarane iso mongko ora pati anu lho. Lho bojo kula niku ngablan mboten nyuwara lho. Ngosos sok Mbah. Pak Dalang, Dalem. niku kalih puterane kok. Oh nggih, nggih. Kalih puterane to, Nggih. Mas Tiono. Putrane sing diputeri niku. Puterane nggih. Muter-muter niku lho. Pak Anom sing asta pas goro-goro ini sing ngembang Bu Rusiati. Wah, garenge polahe ra karuan. Niki Pak Waluyo mboten pola. Lah napa to kula niku anggenipun krungu swara ngeten iki tenan kok. Wah jan bojoku ku nek duwe swara kaya ngene iku wis tak pengen ngliwet. Lho, lah kok iso? Wis tak kon bawa wae kok. Kaya keluwen modar. Iya ya wis rasah nek. Lah iya rasah. Mangga pun lajengaken Bu. Aku nganggo kacamata men saya cetha. Nggih. Pripun Mbah, cengkoke Bu Rusiati So, nek niki sae lho bojo kula niku mengke haha tok niku isane. Niku Muh. nggrame. nganggo nopo to? Tak kira iki ya bawa kutut manggung teruse lah troming. Wis ditapuk merot lambene lho.
Ngono ki ora kapak-kapake kok. Keringan anggung Sinden-sinden Cakraningrat iki ben nyimak Burusyati dadi kutut mangkunge iso kaya Burusyati. Lah, sombe nek pas wayangan, nah ora tak tokke. Ayo. Ya ditokke, ditokke. Ayo. Banter lu. Lho, Pak Riyanto malah Lenggut-lenggut. saged. Oh, saged ya. Nggih. Cobi Pak Riyanto. Kor kata kong. Or ketekong kong kong. Wah. Jas. Kutut anggunge beda-beda. Lah kok beda-beda. Nah, kutut putri kalih kakungan beda. Nek sing putri iki sik nganggo gregel. Sing kakung Geng. Lah langsung cengkoke langsung dengek ngoten kok, Mbak. Benten-benten. Tujune soleh wis turu ya nek apa ora wis nyauti iki mau. Iya. Bapak Kakan Wil badhe nyobi kongkong mboten? Kong, mboten Kung kula pun ampuh mboten iso cobi-cobi. Kuwi wis ampuh kok. Meh mok kon ngawur ngono piye, Mbah? Nun. Meh mok kon ngawur ngono piye, Pak? Nggih, mboten nek kersane gayeng. Oh iya. Mangga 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 Bapak Riyanto. Nggih. Mangga mangga Nggih. mangga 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 mangga. DPR RI iso kutut manggung lho, Mbak. Nggih. Besok tak ajar, Pak. Oh, Lajeng Bapak. Pak DPR Ora wis pati apal lho niku. mangga Seneng. Midhangete apa to kae? Sing enak niku manuk weton grobogan apa weton Boyolali? Lah, enak kabeh iki, Bu. karek bentuke niku nggih. Lho, manuk ra anten sing susuke ngeten anten. Wah. Lho, iki kok dong surak-surak iki ngopo to? Wong manuk iki ya duwe. Lho nek manuk kutut iki nek sing Majapahitan, Pemataraman kan bentuke beda-beda. Ah iya. Lah kok do surak-surak iki ngopo to? Nek manuke sampean bentuke apa? Mboten bentuk. Oh. Rojah rajeh carane. Biasanya nek Bangkok kan dikalungi, Pak. Nggih, nggih. Gitu. Nggih. Leres Pak Riyanto. Oh, manuk ya dadi ribet. Mangga Burus. Mangga Burus, mboten sah ngurus manuk, pun monggo. Ra
Wah, dalange sing kono pocapane saya banter. Nenai. Wilujeng lenggahipun sore sing rapati setuju wiyaga ngendi niki. Kok iso ora setuju sing nggon apa? Wong gamelan sinden apik-apik kok dadi paido. Lho le maido ndi? Lah karepe piye ta Dilan? Niku senggaan, Mbah, ora maido. Yo. Wong apik-apik. Lah karepmu ki jaga piye? Nggih, Bu. Apike kok ngono kok dadi paido. Ora. Ora nyenggae. Padha-padha. Itu banyak maknanya. Ana sing maido, ana sing gayengke, ana sing. Kowe iki cetha maido. Lah karepe iki jaga piye ta? Alah. Omben Dirawani muni to Cai. Guru-guru sampean terus penggirong kula duras enggak. Ora aja omen ora ketok maido. Pripun ora maido? Pakan. Pripun, Mbah? Mboten napa-napa. Jenengan kok sing keri dhewe kambatane pripun, Pak? Manuke sinten? Manuke Mbah Waluya. Oh, Perasaane sampean piye? ten griya nek manuk kula mboten mboten. Biasa mawon. Wah, biasa. Manuke Mbah Waluya menapa manuke Mbah Suwita?
Ini Pak Kakak, ini Pak Suwito nih. Anjir. Tasih sok manggung, Pak? Oh, sering. Sering. Alhamdulillah disyukuri nih. Oh, tahu. Nek manuk kula niku kantun nelek mboten manggung. Manuk meh mudhar. Guang wae, Mbah. Empun kula guang malah bali neh kok kowe. Wis tak guang nganggo karung hitungane bali neh. Kok gedhe men buange nggo karung. Lah napa to? Lah manuk sampean gegur cilik digresek. Oh, sing kula guang kucing kok. Oh. Manuk ya maneman. Walah. Matur nuwun sanget. Gendhing Kutut manggung menika rumiyin wekdal bapak kawula seda nika nate pesen. Aku sok nek pas apa jenazahku diangkat setelno kaset Kutut manggung. Oh, mekaten. Terus napa kula kedah? Napa nggih? Duka rasane kedah kaya ternyuh. Matur nuwun nggih. Mas Piono matur nuwun sanget. Nggih. Mbok menawi kepareng panjenengan grubokan pundi? Undanyang. Kinten-kinten dalam waktu dekat niki panjenengan wonten sing lodang. Khususnya kalih Pak Sigit. Oh, nggih. Nggih, karena ini masih ada sekali lagi. Nggih, di Pantura ya, Pak nggih. Monggo mangke kula janji teng Karanganyar, tapi dalane rada ngene-ngene iki. Pirsa to? Geyer. Oh, Lah iya. nggih, lah nggih geyer. Kan cedhak panjenengan. Nggih. Nggih, mangke kersane dikomunikasekke. Siap. Kula matur nuwun Pak Menteri ATR BPN lewat Pak Staf Ahli kanthi napa ringgit wasucal menika itu streaming berapa Pak ini berapa channel Pak? 4 ya? Banyak sekali Pak. Banyak. Jadi jarak jangkauannya lebih luas. Nggih. Seluruh dunia ini Pak. Seluruh dunia. Nggih, saged. Nggih. Nggih. Matur nuwun. Nggih. Wah, kok kemutan jenengan? Oh, nggih no. Waduh, ngene iki kepiye? Pak Rianto nyekar aja lamis. Dadi mung Pak Rianto nembang niku nganu Bu Asih mung ngelingke awake dhewe aja lamis. Wis nate janji karo rakyat niku janji harus ditepati. Pak Wito nggih. Izin Pak Wito. Ah, ngono saged. Oh, Wah, niki gandeng diplekothuk. Mboten nyekar, Pak. Oh, nggih, sampun mboten napa-napa. Mangke kalih nyuwun tulung dibantu, Mbah nggih. Oh nggih, pancen kula niku potongan pembantu. Nggih, Pancen pantes potongan gedibal. nggih. Terus kepareng matur dumateng rencang-rencang ingkang wonten Parang Tritis, Parang Kusumo. Nggih. Pagelaran dalu menika yektosipun ugi wonten niat tujuan kawula. Nggih. Sing gegayutan kalian kersane Parangkusumo niku dados rame. Soale bolo-bolo kula saking Pati, saking Bluro,
Demak, Kudus, Purwodadi, lajeng Boyolali niku kathah. Jadi anggere enjang kadang-kadang kudugi nggen air panas niku enjang anggen minggu. Pramila di samping tujuan untuk sosialisasi berkaitan dengan program BPPN juga kawula gadah angen-angen kersane ndang pulih. Nggih, intine niku. Ya kepareng kula tak mbawa mangke diewangi Mbah ya. Nggih. Diwerengahi. Dibantu nggih, Mbah? Nggih, mumpun pun siap niki pun. Saniki napa nggih? Saniki mangke ora barbar niku mangke lakone ora barbar. Nggih, monggo. Angkatane piye niku? Yen kowe ngono ya. Nano. Lah, monggo sing pundi Yen ko wis seneng lelewah. Wah, luar biasa. DPR iso bawa. Hadaan demen ngapusi kurang medun. Dan itu tugasnya sampean. Nek Pak Arianto kurang medun jenengan sing nambah. Lah kok ki cok kendaraan gek nggo dolanan bocah lho Mas dadi kurang munggah. Tapi Kendaan malah nyandok lemah ya. demen ngapusi kalih rada ngeten Pak. Oh ngeten. Becik alu wong prasaja mung welingku aja lame demen lamis gampang kena ing bendu Mbah Waluyo, duke Mbah. Matur nuwun, Mbah. Pembantu kok monggo nggih. Lah nggih. Tumraping sesrawungan mbok aja sok demen lamis seneng lamis gampang kena ing bendu. Wah, kleru ah. Coba tiang-tiang kan ora gelem ngrewangi kowe. Lah kula pun riwane sing pas saged Pak sing mboten saged. Kula niku Oh, pas kuwi ora iso kowe, Mbah. Sumpah ra iso aku. Ah. Ora aku kon bebendu tok sing iso. Pripun? Piye Mbak Chandra? Chandra sapa? Lah sapa? Rumah samu kok kaya ngawur ning kanane wong. Waduh. Ngadepi kurungan manuk 8 kok ya grogi ya. Wah, niku mboten kurungan. Napa? Pripun? Pripun? Ngagemi Bu Ros. Seneng pamit padha karo Cidro. Seneng. Wah, piye, Bang? Seneng lamis. Padha karo demen Citra
grogi ternyata. Panjenengan iki kagungan DPRI pusat. Nggih. Eloke nggih. Wah, alhamdulillah Bu. Kula nggih mboten nyono mboten legi, Pak. Piyayine nyolong pethek terus. Wah, Waduh, lah DPR padake clemer. nyolong pethek iki ora nyono ora ngira ing atase Pak Riyanto kok iso nembang ngono lho. Kok swantene ya sae. Wah, luar. Janji manis Berdua kali Buru Seyati. Jumeneng, Bu. Weh, sembah nuwun Pak Riyanto. matur nuwun sanget. Nggih. Gentosan. Oh Nggih, matur nuwun. Matur sembah nuwun Pak Kapan-kapan Riyanto. pinanggih malih. Nggih, insyaallah matur Nggih, sembah nuwun nggih, ampun. nggih. Monggo Ibu matur sembah nuwun. Matur nuwun. Nggih. Wah. Slendro jongo. Tukang balik kemik kok sing. Heeh. Nggih, menika kathah sing do manto lantaran Sigit Channel. Dipantau saking Rembang. Wah, Pak Mami sembah nuwun, Pak Mami Bina, sak kanca. Pak Ngadinu Pondok Ungu. Nggih. Menunggu ki Pak Soekarno Saridin nun sewu ki Sigit nyuwun sesideman. Katur Rama Aris Kusumo, Pak Jaksa Agung Jakarta, Bapak Darmukit, ugi katur Bapak Riyanto SH matur nuwun. Saking Pak Soekarno Saridin saking Pati kuwi ya rawuh rene rawuh. Iya, nyengkuyung panjenenganipun Bapak Riyanto. Oh, ngono. Nggih. Saking Profesor Dr. Imam Robandi. Nggih, sembah nuwun Prof. Nggih. Salam untuk warga masyarakat daerah istimewa Yogyakarta Diningrat. Heeh. Iya, ditanjake persindene gawane. Oh. Men sindetku men kenal karo Mbah Waluyo. Oh, iya. Sing saka endi? Coba anak sing saka Blitar. Oh, Blitar ana loro. Sing iki nomor loro kene Mbak Sulis. Ya jumeneng no ben ngancane Mbah Waluyo. Ngadeg, Lis. Monggo Mbak ingkang asmanipun Mbak Sulis pundi? Meniki. Nggih. Niki Meniki nggih. Blitar kutha cilik kang kawentar. Eti kuno kelot sing ngayomi. Blitar jaman jepane kegeman. Peta brukta pimpin satriati. Mojopahit aneng candi penataran. Blitar nyimpen awani sanana. Proklamator lan presiden kan sepisan. Dalu Mbak Sulis. Sugeng dalu. Waduh. Sugeng dalu Mbah Waluyo. Wes to aku lagi kecethit ya. Napa? Tak kira jeleng ngono iki pindho bul pisan ning. Aku jeleng ngono ngene iki aku. Yo tak balekke dhewe ngono. Oh. Kelek. Pripun, Mbah? Upama padha legane terus Sulis dadi bojone sampean pripun? Walah lho iki ya putuku lho. Masa? Wah iya. Tapi upama iya priye? Wah, sampean aja sok. Aku wis tuwa iki sik enom. Wah, lha ya ora imbang ning pepete ya ora apa-apa ya, Nduk ya. Ini Nduk, engko bali ning Blitar apa arep bali ning ndi? Nek ora nek bubuk ning ngene Simbah wae ya. Jare ra ndek omah. Lah mbahne lunga wis 6 sasi ki ra mulih to. Oh iya. Aku ki kok ora nek sing godhoke wedang, ya ta? Nggih. Ning ngene Simbah. Nggih. Oh, bubuk kamar dhewe ra apa-apa, Nggih, ya. nggih. Aku turu ning kamar ngandingmu ra apa-apa. Ning lawange rasa tutup, ya. Dadi engko nek kemulmu rada kepiyen kan aku sing benakake. Ya. Sulis. Dalam Pak. Engko nek Simbah turu, Simbah ditekak. Nggih. Dadi kowe iso entuk warisan omah. Lah omahe niku mun sujud ki? Kok iso sujud? Lah sarep ambruk lho, Pak. Weh, omahku ki dhuwur diaspal. Loh. Napa nggih? Iya, Dicor, jembatan. diliwati motor gak apa-apa Oh, no? sepur apa-apa lah aku malah nang isor iki mancing ya ning kono kuwi. Malah kere. Malah ngopo-ngopo ora ngalih. Omah apa jembatan? Ya sementing pengko to, Nduk. Ah iya. Nduk, sapa jenengmu sing utuh? Sulis. Sedeng panggilane? Sulis. Oh, Sulis sapa? Sulis Eva Fitria Margareta. Waduh, polo ilatku, Nduk. Soale aja kaya tanggoku. Pripun? Panggilane iki Roy. Roy. Terus? Roy Jenenge Kiyoshi. Pawira. Oh. Jenenge Prawira undangane Roy.
Ya men ketok keren. Nah, keren. Keren, kados Mbak Mia niki wau lho. Jenenge Sumiati. Sumiati. Pripun niki Pak? Sesideman karya Mbah Sukron Suwondo, Sukron. permintaan kanca-kanca gerakan Oh, jalan lurus iya. kala wau. Nek sesideman iki ora iso diganggu anu Mbok Cangik. Ganggu napa? Upama ora kena diubah-ubah kowe ora kena diganggu dadi men kepenak dipiarsa dimirengke. Aku iki kan ora kena ganggu. Nek sadurunge sideman omong-omongan ora apa-apa. Mumpung kono wis leren ya to. Dadi kene rada tenang sithik. Wah. Mau jane aku ning kono kae yo nang Mbak Siki anu. Kowe iso tawa dodol ngono kae. Dawane. Bisa dibuktikan coba upamane tawa barang sampe di dagangan nganggo corong ngono kuwi. Aku ki mbiyen nang kono iki lho. Nggelar karpet, set, nggawa ya baleku gawe dhewe. Monggo Bapak Ibu ingkang ngersakaken badanipun sehat, monggo caket mriki. Sapa sing panuwun, sapa sing gudiken, sapa sing kadasan, sapa sing eksin kene mlaku kene. Kene tak oleh 5 menit ora mali, botole balangno kula. Niki nek teng Jakarta regane 50.000, nek teng mriki 15.000 mawon. Sampun ora nggode gedhe semonten niku sing 7.500 ya ana. Sing boyoke pegel teng blabas kene ngetoki kopon iki belek ngadeg propet konang-konangan lu wis esuk metu tak lenteng demok kinyur-kinyur talake bathuk klanten kotak. Sebab napa Pak sampeyan mbebat kula niku ora tempo 5 menit cahayane abang kringete gob. Ya sing mone joroke ambruk langsung iso ngangkat sepur kluthuk. Dong elingono tok raga kudu diragati sebab sing diragai saben dina nek ora diragati tidak dari agangan. Yo. Yo lanyah men. Kok saged mboten napas sakmono suwene kok saged ngoten Lho lho. iki pirang-pirang tahun yo mung ngomongi mung kuwi tok kok, Lis. Wah, wonten man gubur do cah cilik-cilik do kruyuk-kruyuk sok kan terus ana cah cilik nunggun. Mundur-mundur ora katrokan. Mundur aku. Ayo nduk sesi deman. Nggih. Sesideman dikancani Mbak Eni. Mbak Eni. Sing asmanipun Mbak Eni kang pundi? Lah niku sing Menika. Oh, meniki. Dirampet monggo. Aduh, Alis. Wiwitane Wiwitane. Mbah Waluyo tengah diapit sinden. Ten mriki, Mbah. Tengah. Wah, mbok iya. Mbak Eni. Kok mikir sampean lapi bar diku Mbah Waluyo? Klomoh kok, Mas. Oh. Wah, lah nek ming tak nggo ora apa-apa aku wis tanggo mik bar dienggo sinden iki lambeku abang kabeh. Kaya dicelut saos iki kena. Lah sindene kecedhakan mike dadi kena lipstike. Rada cedhak kene iki nek wong Jawa etungane iki nek anak siji ki ontang-anting gebanting. Heeh. Nek loro wedok kabeh iki jenenge kembang sepasang. Nek telu kene iki wedok, lanang lanang, wedok iki pancuran kinape cendang. Oh, iya. Nek sing prawan cendang kuwi. Heeh. Nek wis ora prawan? Ya telaga. Telaga. Mbak Limbu, Dalem. kula ket sore niku kula gemes lho kali Mbah Duh, Waluyo. kok gemes sing digemesi apane? Jan, wah, iki lho, napa? Congore. Tutuke. Tutuke nggih. Aja cok muni tutuk. Lah apa? Ku nek kleru malah repot. Kleru piye? Kleru cangkem. Upami kula beto wangsul wonten pareng mboten? Piye? Niki lho, tutuke Mbah Waluyo. Lambene Mbak Waluyo mok go mulih mek nggo apa? Asing nggih ngeruk letong, Mas. Ora apa-apa nduk anggere kowe geleme ora apa-apa. Engko gek ya gentenan lambemu tak ngene ngeruk. Ajeng tinggi napa lambene Ngeruk Mbak Eni? putuku. Gentenan. Bacot ki Mbak Sulis. Hah? Ben nembang karo Dadi wong loro ki keru-keruan. Ya ampun. Anderek. Handerek sang Pekok. Pekek. Pekek. Oh. Nek sing nderekke kowe ya sang pekok. ke aku, Mbah. Kowe wegah ya ora bayar. Samane aja ngriduni lho. Upama bayi ngono bayi jemotos tenan. Lah iya. Blangkone ya padha karo yagane ya. Lah iki wis Nggih. nek sing ra ngerti ndarane aku sing genter iki. Mbah Waluyo iki pengrawit kok. Apa kok Wah, iso? aku ki tenan. Lah aku ki guru wiyaga biyen. Oh iya. Kok ya. Muridku ki kentir kabeh supren ya. Kentir bangga. Terus wis.
Pekike mboten iki. Pekik wis di ngono. Priya bagus kang olah budaya. Yo sinden-sinden do nonton lho wis bengi. Nggih. Mbak Ika Suwesti Mbak Ika. barang. Sampun kondur. Oh, men kundur. Ya. Luwe ngono mau kowe. Oh iya. Kundur makayangan. Terus Mbak Eni. Kula. Iya no, dibagi loro. Dum rata. Ketoke ngeser aku ketoke. Kowe ireng Mbak Waluyo ireng apa dadi bojo no duwe anak? Wah, ya lorek. Lah kok lorek? Niki mau tak kiroi bapake sing ngempul lho. Wah, dikira bapake udluk. Jasa mangan lho jenenge. Ah iya padha e. Nek aku munggah panggungmu aku batin lha iki kok pembantuku ning kene to. Malah padha lendik aku. Soale kowe ngono nggon aku kene ya cah semono kuwi lemu to. Heeh. Njaluk janganan ning nggon aku. Lho. Arep opek kates no opek dhewe nduk aku ngono. Bluk wis kancane dingengai lah dereng angsal lho Pak De. Lah aku sing blak-bluk ya apa aku ngono. Terus? Terane anggur kene iki ora kena bluk. Wah, lah kuwi ora swara. Sandale iki sandale munggah bluk. Kuwi swara kates liyane. Kuwi swara kates liyane. Oplok. Anggeran suarane di nganu kancane dingengai kancane ya pengen jangan aku bilang kok angger bluk-plek ana ping 50. Ketambahan plek. Lah dereng angsal lho Pak De. Lah kuwi apa? Aku bareng tak ungaki, wah aku ngono. Oh alah. Lah nek sulis ora bersuara blas iki. Langsung krek dus ngono. Ayo Mbak ini. Sowan menyang kutha Sesedeman ini yang dindi mesti metu akeh sing ngene ya. Luar biasa nih. Usum lagune napa usum judule? Musim Sedideman. Ojo-ojo kek sampean ya. Wah, heeh. Sampeyan Tak kira ngeles kok. Sampeyan iki kok mesti tok tibake aku to. Lho sampean bengi iki dadi dagelan sing digobam kowe sampean to, Pak? Ya ora ngono kuwi aja kaya tanggoku kaya. Lah piye? Karo bojone iki lho, anu lho diajeng ngedhe aku ki tresno karo kowe ibarate aku ki kulit kowe ki panune. Aduh wae penyakit. anu. Walah. Terus Mbak Eni. Bendera terus Sulis? Selendang kuning kang saking ukir. Suarane apik, rupane apik, kebayake apik. Ndah niyopike wah sahabat. Piye kuwi Mbak Eni? Maksud iki kok kaya apik kabeh ngono. Ndah neo apik. Sing cetha. Oh, berarti Pekli ya. Apa kuwi? Apik sekali. Sentenan jane sindene iki tenan lagi ngatek kowe apike kaya ngono. Entah nek lungguh, entah nek turu miring, entah nek mluku. Aku ya Sinden kok kon mluku. Sinden apa mluku? ora apa. Lah aku mlumuni mlumah karo aku. Suara kurang permono ning wasih
wis cara basane ngoko niki ngomong wirapati cetha kok pinter ngerayu gitu niki. Oh iya. Ya jane suarane iki biasa ning pinter ngerayu. Pelono tuwe delem talo atuh. Ono nduk cecok tak tukokke apa motor ki apa bahasa nek celat mobil. Terus mobil. Wedian. Ayo nduk terus. Hangrung marang tendara Tiah su listya pijer nyincangake Bareng wong loro Mbak ini karo Sulis. Nah. terus tresno sesideman Alis. luwe becik patenono timbang pepisahan meringet dia kang selestia tak remangi samudana marang kula warga garwa lan pramuka ana kutha gedhe kowe tak matur nuwun. Ketok le kompak. Lho jenenge rombongan kok ya to. Ya kompak. Lho gitu, Mbak. Nggih. Mriki to, Mbak. Ben Oh, kita lah, syuting. nggih. Ah. Lah mau akeh nggo jogat.
Joget. Kok jogat. Oh, iki genti sing ngancani Mbah Waluyo saiki genti Mbak Yosi. Oh, Serpek Mataraman to. Oh, no. Turuk, turuk. Takoni, Mbak. Kene wong ayu. Pripun, Kakung? Suwe rata kepenuk, anu kepedruk. Anu nggih biasa wong pancen nggih sampun sepuh dadi sok mletra-mletri. Iya, Punang cocotipun. Nggih lak ngoten to, Kakung nggih. Iya, sing gedhe pangarupamu lho ya. Pangapuramu. Oh iya padha wae karo cacatmu ngono mau kae cacat. Ngene Cah Ayu. Benane sik, Mah, baleni balik, Mah, aku Mah. Kowe iki aja ngono kuwi, anggapmu ngopo to? Nek wong Gunung Kidul kuwi muni bayem ki basem. Oh. Muni bayung ki basum. Nek muni ayu cantik. Ora muni basu. Kepiye aku manut karo sliramu. Kowe aja nyepeleke Mbak Yos, Mbah Waluyo lho, Yos. Tetes pundi to, Kakung menika tetes pundi? Mulane kowe tak kon ngadeg iringan serpek tanaman toprakan iki mau. Lho, iki gurune pengrawit. Kerawitan ketoprak sak Yogyakarta sing latih Mbah Waluyo. Oh, begitu. Ya ampun, panjenengan nglatih kerawitan ketoprak ngoten, Kakung. Mualane aja baren-baren. Baren ki apa to? Apa baen-baen? Oh, baen. Heeh, nganti R baren. Aku ki nabuh apa to sing ora iso? Weh. Kentrongan ngono aku nganti pecah kabeh aku sing. Kok iso kentongan nganti pecah? Jenengan nika lek nabuh pripun? Ya ora piye-piye. Kuwi pengendang Mbak Yosi. Oh, pengendang. Biyen aku pengendang ning bareng aku ki apa kena Stroke nggih. Heeh. Kena stroke yuk mari yuk aku ora iso ngendang, Nduk. Oh lah terus saged sak menika napa, Kakung? Aku ora iso ngopo-ngopo, Nduk Cahayu. Lah nggih apa lek ora iso ngopo-ngopo tok nyedak-nyedak. Lah terus nggih apa? Nah, iki Krep-leh tok terus piye? Iki berarti cocok karo angen-angenku. Kok cocok piye? Iki wedok tenan. Lewat tak demok mburi ngene sambungan berarti Loh, wedok. kok iso sambungan? Sambungan. Iki lho, iki rak sambungan. Nek lanang rak sport bablas. Iki rak sambungan. Oh, wedok tenan. Iki ngono lho. Lah kok dadi mak demok sindenku. Wong aku sing dadi dalange selawase urung tau demok sinden. Gur mburi lho. Lah nek ngarep ya kasus. Ngene gur mburi ngene rak apa-apa. Lek mburi mboten apa-apa Ora nggih, Kok. apa-apa. Ya wis semono nek ngarep ora apa-apa ya ora apa-apa. Alah. Ayo Nduk kowe arep. Engko sik, niku Mbak, pengendang kula ning ngendangi serpek ini rasane kan kurang. Lah nggih kan Oh, jenengan duwijane karawitan dicontoni le ngendang. guru to panjenengan menika. Kula sak menawa sampun mboten Lah mbok patos. dicontoni menika lho. Walah ampun sok ngoten niku. Rentang-rentang mboten saged lho, Kong. Upamane wong ayu. Terus pundi alah rasa umpama to ya sing tenanan wae. Waduh. Wah. Wong kok ayune sejagat tinggone ijen wong ayu. Mbemu bang, Napa menika? lambemu abang. Rungmu ngir wong ayu. Nggih, terus pundi? Irungmu bangir. Ya ampun. Litmu ning. Apa kuwi? Kulitmu kuning. Wah, aku mak teratap kan ya. ya terus piye pikiranku kan ya ndono-ndono. Mbutmu reng. Kok tekan Apa kuwi mbok ureng? Rambutnya iki lireng lho. Pikiran kok werna-werna. Sumuro. Apa kuwi? Suwengmu loro. lho kok sun kok terus sing ditunjuk kok kono. Lah aku ki rada kecethit nganggrang. Nganu Mbah, contone Mbah, pengendang kula men ngerti kendangane Lah sampean. mbok ya aja golekke gawean wong gerang wong. Alah ora iso. Alah mboten napa-napa kan nggih sekali-sekali jenenge wong berkahi lho. Berkahi karawitan cakraning rat rembang men. Lah nggih. Pengendang ki nek loro ganjinagan. Iki mau pas repek kono dolanan apa kene dolanan turuk-turuk. Ya lho kabeh. Iki aku kok kowe ngono. Lah mula mang contone rasane men kecil. Saurane sing ndang mung sepuh. Lah nek ngendangi do gatekno. Lho.
Ada rumusnya, Mbah? Srepek ki srepek Mataram ana. Terus sing apa liyane ki ya ana ning srepek Mataram nek turuk-turuk kaya sing ngeprakmu sapa coba tolong. Ayo Mas Heri, turuk. Kok Heri to? Taslim. Mas aku ager. Taslim. Oh, Taslim Heri. Monggo. Nekat. Turuk. Yuk, kendali yuk. Kepiye kendakmu kaya ngopo to? Guyang-guyu. Ajar kok dia. Ampun kereng-kereng to. Turuk. Ayo, Cah. Srepek songo, watu titah watu titikan. Ayo. Ayo. Seseke. Sok. Pripun, Kong? Pripun, Kakong? Nek le apik ya apik ning Oh, nggih. denge iki. Rasane kuwi. Nek denge iki aja diculke sing iki. Nek Oh, nek tok culke. Contoh-contoh nih, Mas, Nek tok contoh. culke unine Nita. dung. Oh. Ngono, aja diculke. Mbok dicontoni lah, ngono Contoni, jenenge contoni. guru besar Wah. lho. Miki Mbak Waluyo cekel kayu. Nah. Wah, aja tak cekel iso. Mik sing dhuwur Kuwi sing kuwi lho sing jenengan asta kuwi lho. Lah iya lah kok apa aku gue menake jarik lho. Wis kaya yoga tenan blangkon karo surjane padha. Kok seragam lho Pak niki lho Iki aku nek nyopet sut ndelik rene ora ketemu lho iki. Iya teki. Cita-citane kok elek. Dari Mbok cita-cita iki sing apik. mosok wiyaga kok nyopet ngono lah ya ora no. Lah. Monggo kanca-kanca sedaya kemawon kula aturi ngantosaken maksud kanca walu nggih menawi dung ndep tron entun. Nggih, ngaten nggih Mbak Singa. Anu Mbak Singa. Canggih. Coba. Tutuk. Tutuk. Ngapa kok nyekel bathuk, Mbak? Nun sewu Mbak Jange, jenengan niku beto wiyaga waras mboten tesen niku. Wuh, paras kabeh. Cakraningrat rembangi sehat lahir batin. Bar vaksin kabeh kok iso ora Lah waras. jenenge wit cakraningrat wong tundlet kok truk-truk do nganggo dalan tempe. Kok jalan tempe? Lah kanca-kanca nek mergo gatekke sampean dianggap guru, jare sampean dulu ndep entak. Tuh, sampean ngoten. Lah iya Dikone nek yo ngono, Kak. otomatis nek wiyaga ki waras. Truk-truk ki nganggo gamelan wong sing jenenge wiyaga rak ditruk ki gamelan. Oh, mantap. Berarti nek dulu Delep tron uya kenong terus saron terus demung terus dan lain-lainnya begitu loh. Oh, oke. Rungokno kuwi. Rungokno teman-teman. Ya Ayo. ampun wis sumuk yik, heeh ya ngono. Dadi Iki, Pak. kenong, demung, saron dan lain-lainnya. Nggih, le wong ngebute aja banget aku pulen. Masane Kaya sego sego piye? wae. Coba kentongane. Turuk. Ono. Kok niku nulis bareng. Kaget lho aku terusan. Pripun lho? Kleru meneh. Piye to? Oh, ngadeg kabeh, ngadeg. Kon ngadeg bae. Oh ngadeg. Oh ngadeg. Jabane kon ngadeg lho. Telek. Lho jarene didadak-dadak sampean ngene. Piye to wong Iki kode jabane ngadeg. ngene lho. Oke, nek manut tanganku. Oke, monggo. Ayo, strepek kau. Wah, dia pecah. Kapok sisan wiagane. Sampeyan dianggap guru lho kok malah ngajari sing ora Ayo, bener. takon kene do ngadeg bareng ngene ya takon ngene sisan. Ayo salto, no sisan. Oh, wiaga kok malah mbok yo sing bener lho, wah. Tenanan. Tenanan to. Sepo lho, wong sepo mbok diajeni to aja kaya ngono to ah. Aja ngono. Wes ora usah sing nganti kaya ketoprak, gak yo. Dagelan zaman biyen wis gak yo wis.
Truk. Suwoke, Mbah. Bisa nyuwoke apa ora? Pripun ta, Mbah? Kaya rampokan. Lah kok nesu? Loh, piye iki kok? Tak Tuh suwuk ki lho. Jenengan jarene guru kok nyuwukne ora iso. Guru kok mutung. Mutungan pisan. Miso. Ya jali. Miso. Rupan jali. Iki lho. Aku. Ora. Ora aku. Ora. Kok rada nyonyor kaya su ngono kok. Wah, lah sampun yo aja kejem-kejem karo iku iki. Aku muni aku kok sampean muni apa mau? Asu ngono. Jenenge udu guru. Lah apa? Aku muni aku. Cilaka men awakku. Ora cara aku ora kenal kasar-kasar ngono kuwi. Iya. Su tenan. Lah dalah. Lo. Aku muni nesu tenan ngono. Oh, nesu to. Oh, nesu iki mau ngene iki. Oh nih Mbah, dari angkringan Pak Leo sing mapan ana selatan lapangan Mojodono Tirta, Kretek Nyun Lagun Mediun Ngawi Gubuk Asmara menawi wonten medal nggih. Wah, menika dikeki napa niku? Wah, niki. Wah, nek Gubuk Asmara wae aku iso. Masa Lha aku yen liwat golek udangan. yen lewat aku kelingan. Lah ya kelingan lek golek utangan. Gubuk kae biyen tanggo nenen. Leren. Meren karo nenen. Neng awak kebak tulisan. Ngopo kok ngene-ngene ngopo? Gatel batrukku lho. Oh. Jojo sampean ngarani dalange ora waras. Walah sing ngomong sapa? Ana iki lho gatel. Aja cok rumangsa to. Lah iya rada tersinggung lho, Mbah. Wong mlingak nglirik karo aku kok ngene iki. Aku ki dasare kira. Oh alah. Ayo. Ayo ning ndi? Teng pundi? Jenengan ajeng ngejak pundi? Lah ya nang ndi gelem ayo. Jare Gubuk Oh, Asmara. kira rampung kok iso kok. Lah yang kok nek wis rampung ngono lho, lah wong kira ya nganggo mikir sithik ngono. Oh iya. Ayo. Nyingkar nyingkur. Lah mbok kakung sing bawa. Ayo, Kowe nek wedok ki, wedok suara wedok aja diseseli lanang. Sebabe? Wedok terus. Wedok terus. Lho kok lah napa? Wong kaya bawa kok. Aku ki aku kok bawa ki langsung Arek krungu bawa kok suarane terus entek ngono. Kok terus ngono? langsung suaraku ser. Niki sing bawa angsal saweran 200.000, Mbah. Lah niku lho, 200.000 lho. Piro? 200. Ayo, Monggo Mbak Yosi menika Presiden Cakranira saking Blitar, Mbah. ngerti aku. Koyo sapal. Koyo ya koyo ruruwa. Lah oleh ngomong wis ket mau lho, aku kira gak kek kupon lho. Oh iya ya. Tak kira budek. Budek ki rak tunggale manis. Wah iya. Nyingkar nyingku Mas Topo nyuwun lagu Rondo Kempling. Wah, aku kelingan Mas Topo. Mas Topo? Lah daleme kono kae.
biyen jaman taun pira iki nek aku karo Mas Seno rene iki sing dijujuk gone Pak Topo ngono. Ha iya, kanca plek nalika taun semono. Nggih, lah jane aku bareng kelingan niku kenal jarane Mbok Limbuk to Ki Sigit ku ya wis suwe. Oh nggih to. Wit aku biyen melarat nganti saiki kere. Lho piye to kok ning perubahane blas? Nggih Pak Topo, wah salam kangen wis suwe ora tau nongkrong ning kono ya no. Iya. Nek ning kono iki kopen. Ha ya kopen. Apa-apa sarwa cempak iki matur nuwun Mas Topo. Nggih nggih. Engko gara-gara dipinangan iki wis iki. Terus ya. Wirit. Wiwitane nyingkar nyingku nganti lali dirawuhi Pak Purwadi barang. Oh ya no sembah nuwun Pak Purwadi rawuh. Lingesam yen ke mutan lelampahan kang tresna tulus nadyaningku bekas mara. Coba gubuk Aspara karya Mas Jidul. Ya, digarap Tulung Agung terus iki dindangdutke buka saka vokal Mbak Yosi. Ya, heeh. Yo. Yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak goleren ing cagak kebak tulisan Ujuk Pak Leo. tanda isih perawan jenenge gubuk asmara biyen ate tak kelantung tresno
pedhot. Catatan saking ati Datan luntur saya merati Aku kowe dadi garwa Mergo lerene gubeng asmara Matur nuwun Mbak Yosi.